Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wow. Halo. Cilianku rambutku dicukur kucing. Soko karung gandum bangun klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambel korek sego jagung. Ayo kosok ana watu ning kali nyemplung ning kadung. Jaman biyen durung usum sabun. Kathokku mung cukup kathok sarung. Dolananku motor cilik saka Lembong. Abis kolopis kuntul baris akeh kere kendang wis. Abis kolopis kuntul baris akeh kere ra wis wis. Padang jilang bulane bunda ser-ser aku dikundang besok gede dadi dokter. Tanggal 15 padang jilang bulane bunda ser-ser aku dikundang nek wis gede disote Pak Dokter. Ono cara kok ono sawala iki cerita saka wong tuwa padha jayanya monggo bodhonga iki cerita jaman semono. Samudra budaya lho iki. Ayo Bedi, jarano Mas. Ayo coy. Cilianku rambutku dicukur kucing kathokku saka karung gandum. Pikirku bangun lambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambel korek sego jagung. Kosok ana watu ning kali nyemplungan ning kadung. Jaman biyen durung usum sabun. Ganiku mung cukup lambi sarung. Dolananku motor cilik saka Lembong. Wis sekolah wis kuntul baris
indang wis kolopis betul baris kekere indang tanggal 15 padangan jingkang bulane buger asar-asar aku tikutang seyana gede dadi dokter tanggal 15 padang jingkang bulane buger sasar wis gede malah disonte Pak Dokter yo ana cara kok teka sawala iki carita saka wong tuwa padha jayanya monggo bodhaka iki carita jaman semono luar biasa rada maju to aja maju perkara apa perkara bime yamene wis muni ya syutinge nak ning kene gak apa-apa Mas ora patek panas lampune kol syuting sing gedhik ning ngono iku lho rasane untuk undang cepet garing ora apa-apa niki sing susah niki ya awak dhewe dadi isa dagelane dipanasno sesuk penak karek nyelepno ngono lho kok ya rasakno dagelan wis gering-gering digaringno kok iso gering-gering lha piye wong kowe ya cilik kene cilik ya iso dipeme ning dhuwur kene dirasani ibu-ibu sing ning ngisor klopo kae lho piye dagelane samudra budaya kok malah kaya upin-ipin upin-ipin ancen digolek sing cilik-cilik Mas gawane benteng ya salam sik ya nggih salam sik sing kene ya ana penontone. Lho, iki mang to iki mang? Ya Allah, lah kandang sakmene ambane mang tak kira ora wong ri. Iku ya wong kabeh. Wis alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik, kowe kira ndoro aku tak nakoni wong sing lumpuh lemu iki lho. Oh iso modele ana salam terus do jagongan dhewe-dhewe. Anu yo nek krembok sesuk wayang Bang Mekar aja ning kene iki wayahe delok dagelan dadi lek ana wong salam disauri nggih ngono lho yo iso Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah muga-muga sing purun jawab salame kula tak dongakno panjang umure amin kathah rezekine amin alhamdulillah luar biasa wong kene iki masyaallah cocok muga-muga sing jawab salame kula tak dongakno sing taun iki sapine ijek siji taun ngarep sapine tambah amin amin muga-muga sing taun iki wedhuse siji taun ngarep wedhuse tambah muga-muga taun iki sing bojone siji taun ngarep tambah 3 aduh kita dongan iki jalukane men bojo terus kok amin banter men kandhane cita-citane wong kene bojone do loro-loro aja rapik siji wae mumetno pikiran omongan alhamdulillah Mas muncul Mas iki luar biasa nonton ibu-ibu tamune Pak sing dogae Pak Supri Pak Pri kono sebelah kono iya wah wong iki desane cita Mas Jaulu aku suwi rane kene aku masa wong kene Jaulu kono Sumberan kene Jaulu Sumberan alhamdulillah wong Jaulu jebule suwe ra tau petuk wong Jaulu wong kene jebule kok ya ayu-ayu piyai kene sapa dibok darane ayu lho wong kene masuk sing setengah tuwa kae lho tak dono kudung coklat kae semlende kuwi wedake ora semlende kae kayu muklean isin ori ora usah tak omongi wancen ayu tenan kok kowe ora wedake sing kudung coklat kae ora apa wedake waduh ngono kok jare apal ora wedake kene ora apal aku wedake wong Jaulu iki lho aku apal wedake sing kudung coklat kae raine rak rodok glowing iya ku wedake paling tidak sponsor TikTok sponsor apa? TikTok. Opo MS Glow. Glowing. Wah, wedake MS Glow sak paket 350. Wah, larang ngono kok isin barang mau apa? Aku roh aku. Iki klambi kuning kacamata klambi putih kacamata. Klambi putih sing rada isin-isin mang alah. Selmu sing lumpemu nek guyu malah kaya iso ndorek obah kabeh. Engko wedake roh aku. Apa Mas? Iku wedake sponsor TV. Apa iki? Pon wajah hitam jadi putih. Iya, layak berkilau. Yo,
blereng aku kok kene ngerti ya. Apal lele kok iso kowe ya kudune ro. Aku ero tak didono rene ya. Sing ndi? Iku lho, isor cagak lho, coklat lho. Kudunge coklat yo ngarep dhewe. Iso cagak celep kae. Iya. Ngarepe mbak sing Yo, ndi kae. yo sing diditingi mbake kok nguri lho tak andane. Udung coklat Iku lho. wedake apa, Dik? Wedake Kowe ora roake. pon. Untu Mas. Anu latulip Larang temen. anu lah wedake apa? Wedake FIFA nomor 4. Kadutan amin. Tren. Wetan. Kowe ngenyek. Lah liyane glowing kono ora patek ketara rembet-rembet tek ri. Ora kok rebet-rebet kono trawong tuwa mbok wedake pon ya ora kadeh. Makane kuwi nanti wedake pon ndak larang-larang dirodaki FIFA nomor 4 e ketok rembet-rembet gadine ketok adem ngono lho. Wong kene iki sugih-sugih Mas, ngawur ae. Wong kene ape delok ketoprak tak omongi. Kene ya. Wong kene iki sing digawe Pak Supri. Pak Pri, Bojone jenenge Bu Sri. Wong kene iki aku ngertiku sugih-sugih. sugih. Tentara kene ya akeh, polisi ya kene akeh. Oke. Mula wong kene wong delok ketoprak iki gelange wong wedok kene gede-gede. Masa ta, Mas? Kalunge gede-gede. Wong kene. Nandakno piyai Sumberan, piyai Jahulu kene wong iki sugih-sugih. Dadi sing lanang mergawe ki tenanan dikaya kanggo wong wedok dendang tuku sandang-sandang. Bojoku ya ngono, tak tukokno kalung emas, gelang emas, anting-anting ya Mas. Bojem. Lho, bojone dagelan kok, Bos. Buh, alah. Asam mbok omongno ngono ku asam dadi contoh sing apik. Ora, Mas. Lah kok iso? Lah wong wedok celeng-celeng mbok tukokno mas-masan, gelang mas, kalung mas, iku contoh elek. Wong wedok iki seneng atine nek ditukokno emas, Bu nggih. Lho, rungokno. Ora wong kene ora iki. Seneng Bu sampean tukokno mas-masan pake. Seneng piye kowe? Ora, ketara ora tau tukokno iki to iki. Ya seneng ning dinggone wong wedok ya seneng. Alah, ngono ku mbok tukokno mas malah aku ora seneng Mas. Ya apa? Alah malah mas sing mari dadekno kejahatan perkara mas ngono kuwi. Lah kok iso? Lha wong wedok pegawani mas mbok kaya pira-pira mbok tekno bleng tukokno mas kok kene nganti teko kene. Gelang sakmene bojo metu belek bacok tangane del gelange dicoplok pah ta bojo tangane kentil-kentil kene titik. Rugi kowe. Lah nek tak tukokno kalung. Alah kalung mah metu sak metu bengi berang wong kene hobi dolanan jalan-jalan pas hiling mara ning Tuban bleng ketok gulune del kalunge digelandang. Bojo mrante gulu, mrante ndas apa mbok ndase apa bojo. Rugi kowe. Berarti wong wedok tuku gelang emas kaya wong iku gak oleh. Aja. Tuku kalung emas gak oleh. Aja. Berarti bojomu rambut sandang-sandangi, Dik. Yo tak tukokno. Jare ora oleh nganggo emas. Ora tak tukokno gelang, ora tak tukokno kalung lho, Dik. Tapi ya mbok tukokno emas. Ya tak tukokno emas. Ora gelang. Ora kalung. Untu. Lah emas apa? Untu emas. Apa untu emas? Untu Ngene-ngene lho, Cuk. Piye? Wong wedok sandang-sandang iki mesti dipamero karo tanggane, pomo kowe jenengmu Yusri aku Iya. Eda. Iya. Wis Sri aku Eda. Iya. Anu pomo kalunge anyar. Iya. Takoni aku. Iya. Ngomong, aku kalungku anyar. Iya. Mbak Enda badhe tindak pundi Mbak Enda? Kalungku anyar. Ya. Iki lho pening pasar Jahulu lho. Wah, Wong wedok wis pamer kalung. pamer kalung. Pomo gelange anyar ya ngono. Ajeng teng pundi Yusri? Badhe teng pundi badhe nikole teng mriko. Oh, teng mriko lho. Ngono ya. Pamere penak. Heeh. Lah nek bojomu untune emas, leh pamer kangelan. Weh, bojoku mah ngetren mlebu TikTok perkara untune emas tak kandhani. Lah kok iso? Bojoku ning TikTok iki terkenal, Mas. Perkara untune emas yo. Lah nek pamer piye? Bojoku jenenge kan Siti. Upama aku mlaku, mbok takoni. Anu Yu Siti. Apa yo? Loh, Ana apa? arep teng pundi yo? Apa ning Indomaret? Gorong marik-marik. Tuku apa yo? Wah, yo ana tuku fon, tuku latulip. Lebar jangan apa piye? Mbahmu anu ndek Jangan apa? tehok. Cangkemmu. Bojo untu mas mbok openi. Lho lek pamere untu lho ra dipamerno ngene apa ya ketok. Ora. Tapi kan menjaga orang arah dadi kejahatan, Mas. Lah kok iso? Lah lek wong tangan mesti nganggo gelang mesti dibacok. Dibacok. Kalung ya digladang gulune. Iya ora? Lah nek untu emas aman, Dik. Kok iso? Lah ke ono ke tumuk rampok penjahat tapi awak cangkeme wong lek ya ora tumuk kowe. Jangan bergerak, ayo cangkem endi terus diowok-owok ora nak tumuk kowe. Aman kowe tandane. Ya ora kok iso. Contoh iki panjenenganipun Bapak Supri. Pak Pri Mas hebat. Pri, Mas Mas Pri. Mas Pri. Ngerti piyayine apa ora? Gak.
Lho kudu rono. Urung e. Sing ndi Mas Pri? Empun ro, mang aku gak dijak salaman blas kok. Tapi Bu Sri roh to. Dagelan metu didelikno ning kandang ngono-ngono kok iso. Kon roh sing digawe. Bu Sri, saya putih Bu Sri. Halo Bu Sri. Bu Sri. Oh alah, ya Allah. Masa Allah Bu Sri. Wah semoke ta. Piyaine lecir kuning. Lencir kuning piye semok bunder kendok. Tapi lah Pak sinten? Pak Pri. Pak Pri lah gak bagus, ganteng putih. Putih. Pak Pri putih Pak Pri, Mas. Ono Pak Pri kono lho. Oh, nggih Pak Pri tampa tamu. Bu Sri piyaine, wup. Piyaine lembah manah tamune nyatane ya Banyu Mili. Bener, Mas. Letake King Putra paring asma Mas. Sinten Bu putrane Bu? Takon aja. Mas Bi. Mas Albi nggih. Albi. Alhamdulillah kudu kenal karo piyai kene lho Mas sampean. Iya. Samudra Budaya ning kene ping pira? Bolak-balik, Mas. Bolak-balik tapi ki kenal pong kene apa ora? Durung aku. Petinggi kene ro. Ora ro. Aduh. Lah ki ro. Lah kowe ora tau rene roh wong piyai kene. Mulane kudune srawung kenalan karo piyai kene ben ditanggepne. Oh, ki brek roh kowe. Petinggi. Petinggi kene sapa? Eling-eling ki lho. Ya. Pak Muhammad Nafi. Leres, Bu. Pak Lurah. Muhammad Nafi. Kami tua Jaulu Kami tuane. Harno. Harno. Bojone kowe. Sik. Harno, Mbak. Lah kok mbok guyu wong jenenge Harno ngono kok mbok guyu. Ya kami tuane kok. Ora bojone Harno. Sapa? Sum. Omahe ngene lho, kene. Sum. Ya. Kok apa le, Mas? Carik. Iya omahe kene. Sapa, Mas? Sultoni. Takon. Nggih. Kene iki ya nyuwun sewu. Kene iki desane Sumberan. Kene iki melu Jaulu, dusune ana loro, RT Jaulu tok iki. RT-ne Jaulu ki ana 8, RW-ne ana loro, jumlah penduduk kene Jaulu tok 480, rondone 118. Wah, kemen ya rondone wong kene. Ndak sing lumpuk blok kene ya akeh sing rondo apa piye ya? Oh, kowe kudu ro, nek iki kudu ro kowe. Apal tenan iki. Pinter-pinteran nek iki. Apal tenan. Apal kabeh takono. Moden kene, Tri. Moden kene. Oh. Moden kene sapa? Gak ro. Lah ngono jare Dek. Apal sapa mau? Pak Lurah. Wah, kondange ngono. Pak Nafi, Pak Lurah. Moden sing kulino nantun nambengi kira Dek. Sampeyan ngerti. Lah kene, Dik. Moden Jaulu Sumberan kene sapa? Apal lo Mas e? Sapa? Moden kene Pak Soekarno. Bojone Juwana. Per. Ora ero Kowe kok ero? Aku blusukane, Dik. Lume Moden. Lume Moden. Kowe nek kalau dikeki apa? Wah, marek-marek disugoi, marek-marek, Dik. Ana apa wae? Ya ana mayit, ya ana. Lah Moden mbok kok nyugoi ta ya? Ya ora paling Kowe ora kenal to? Ora kenal. Aku nek petinggi kenal. Ya. Kami tua kenal, Carik kenal, sing duwe gawe panjenenganipun Mas. Sapa Pasuk? Mas Pri. Mas Pri kenal. Nah, Mbak Moden mah gak Gak kenal. kenal. Bojone Juwana ora kenal. Kenalno le. Oke, nek kepen kenal gampang. Carane mati yo sesuk padha Moden nggih. Gampang. Heh, kene ya. kowe iki kok wong loro wae kon tambakno. Lah jare ben petuk Moden iki sibuk nek ora mati ra gen teko tak kandhani. Mangane nek ben petuk Moden, mati yo sesuk petuk Moden mesti. Pak Soekarno. Pak Bojone Soekarno. sapa? Juwana. Berarti nek ngerono wong mati mesti teko sik. Teko dhisik. Pomo tanggane ngarep omah mati. Ya mesti teko dhisik Mbak Moden kok. Disiki. Disiki, Mas. Lah nek kiwa omah mati. Disiki tekane Mbak Moden. Lah nek guri omah mati. Disiki tekane Mbak Moden. Pak Soekarno. Pak Soekarno tetep disiki, Mas. Lah nek ra ono wong mati. Golek. Loh. Golek. Wong mati yo golek yo. Ya golek engko ra petuk ya mertuane pateni. Kon Omong nyanyi. Orjine bisa, Bro. Bisa. Bisa. Nyanyi ya. nyanyi. Lagu. Nyanyi ngopo nyanyi. Lek ki jam 2 mang nyanyi isih nyanyi. Lagu sing viral ning TikTok. Apa neh? Lagu ini kan. Sing viralke ngerti goyangan ini. Iya. Ro ora. Iya. Ya ya, alah, filosotil. Hah? Filosotil. Terus ngawur e. Lah apa lek eplek-eplek kene iki lho. Goyangan ngene iki TikTok. Alah ro. Tak cilik-cilik wis doro. Jenenge mono. Apa? Filosotil. Velocity. Ya Velocity. Omonganmu Ya, terus Dek. hotel-hotel sapa? Isa ya? Bisa. Jajal, pomo. Bayo.
Nyek wong. Iso berarti ya kowe. Iso lagu sembarang iso. Ana tak ngenekno untungku ketok kemajon tenan kok. Pama. Gari manis. Asik. Alah, kurang manis tambahi gula. Gula nyapa kok iso. Lah cari lagu iku. Liyane sing Lagu viral, sing sing- lagi viral. Apa, Mas? Lagune Bokong Semok. Semok. Bokonge Juana. Sembrono kok juara kowe elok-elok. Lah kok muni bokonge Bu Sri kok nang ra dibayari Bu Sri. Ora. Oh iso bokong Bu Sri priyane masuk apa. Ya ta. Oh, carane ngenal Bu Sri ngono ri. Kepiye? Angger salaman ngene iki kudu ninggali ya ri. Terap buan iso. Anu lagune Gulu Pedot. Gulu Pedot ora ta? Neno nano nene nano nano nane. Ya. Lilo lalo lalo ne. Idra cangkemmu kok lunyu men. Oh wis lha ki lagu yo neneng sing penting ana neneng lak wis lha kok ri. Lagu ngono kae lho. Iya. Dudu watu iku walane kerikil. Lu nyanyi sahabat? Jare apa? Mangkok velocity. Yo melu nyanyi lho, Bos. Kene wis nyanyi malah joget. Lah kira omong tak kira bagian ngene-ngene. Duh kowe enak ya. Bisa to? Bisa. Sing digawe asmane Bapak sapa? Supri. Ayo, Pak Supri iki piye? Lagune piye dijare nang Gulu Pedot? Lah iya nadane Gulu Pedot tapi dongane sing digawe sik. Heeh. Sing digawe asmane Bapak Supri. Bapak Supri tak dongakno kathah rejeki. Iso. Sing digawe asmane Bapak Supri. Tak dongakno muga kathah rejeki. Iya. Iki lho. Bocah iki bisa kamil. Napa to? Kowe rai, kowe baru ngene-ngene kok dangu genduwa. Ora medeni kok lho. Sing digawe asmane ya Pak Supri. Tak dongakno muga kathah rejeki. Bapak Supri muga-muga munggah kaji. Tak dongakno rina kelawan bengi. Ajreng. Otok-otok iku swara tekek. Endi? Lho. Endi? Tak idoni ya. Jare ana otok-otok. Lah ya iki kudune kowe ya kudu nyauri. Lho iki pang nyanyi jan. Nyanyi no. Tak kira mbok dudono otok-otok swara tekek lan ndi? Wong ketiga engkak kok ana otok-otok swara tekek barang. Lagune kowe kudu gorekno wangsalane kudune ya Ngono. Iya. Otok-otok iki swara tekek. Sandal kayu iku jenenge teklek. Telo garing kae jenenge gaplek. Wong wedok metu bengi iku jeneng begenggek. Cepete padha Wong wedok metu bengi jenenge begenggek. ya wis Cepete padha lek wae. nandur tebu jare digawe gula. Bojo ayu jae nyawisi tangga. Banyu bening ceblokan areng. Raine glowing sikile ireng. Oh jreng. Sing endi wonge? Iku lho. Sing endi? Lah iku lho sikile bleduken karo iku lho. Kowe aja ngenyek wong wedok kowe. Kene Aja ya. ngenyek wong wedok. Kene Wong ya. wedok kok mbok arani sikile ireng. Iya. Saiki sing lairo kowe iki sapa? Wed- Wong wedok-wedok buke. Sing lairo wong wedok-wedok. Kene- Malah kene. mbok nyek sikile ireng. Halo wong wedok lairno tok wae barang kareng ngono wae mbok bangga-banggakno Mas. Lah nyapa? Lah malah rekoso wong lanang. Rekosane wong lanang apa? Wong wedok iso nglairno iso meteng ora ana wong lanang dadekno meteng dadekno anak. Ora ngarah, Dik. Berarti buta wong lanang. Buta wong lanang wong sing nguntrengi wong lanang e. Lho piye maksudmu? Tetep pinter wong Ya wedok. Pak yo, wong lanang e. Bodan. Aku belani wong wedok no. Alah belanono lho wong iku. Wong wedok iki lho Mas, maca ayu iki masam kanggo sapa? Kanggo wong lanang kanggo bojone. Kuwe kok ora graito leri. Wong wedok ayu-ayu kae lho.
ngene iku macak yo kanggo bojone. Yo kowe lak ngendong wong wedok ayu kowe rasake wong sing lanang. Perkara apa? Perjuangane wong lanang lho. Alah ya mergawe awan ora rawan bengi ra ro bengi. Tapi wong wedok lah macak ayu. Macak ayu wedak sing nukono sapa nek wong lanang. Iso direwangi gegere rupane meling-meling ning tegalan ngusungi telo ngusungi mare-mare nggo nukono wedak wong lanang lah kok ketak-kete metu macake mbuwis dak mulih koyokan. Wedak apa? Omonganmu yo ora oleh ngono, ora oleh beda-bedake wong lanang karo wong wedok. Nyanyi lagu sing apik kanggo menghibur warga masyarakat Jaulu kene. Lagu pun lagu wis pirang-pirang rene. Lho, lagu sing asli no. Lagune takoki lagune. Takoni jaluk, kowe lagu apa sing iso? Sing iso. Ah ora usah takoki jaluk apa. Ya wis, kowe berarti iso nyanyi. Iso lho Mas. Ya takono. Iki ketoke sing meneng ae ning kene lho sing gak patek jalukan. Lagune sampean apa, Mbak? Kok sedang. Kok ana sing ning jero ada pangan sapi bareng. Iku nyawisi sapine nak lesu ndekne dienggo sampean. Pak jangan sedang sing piye lho. Lagu kok jangan sedang. Nah, sing arep. Sing Mbak, lagune apa, Mbak? Sing kene wis bingung sak karepem, jangan sedang sak karepem, sing kono. Lagune apa, Mbak? Ada aja. Kowe iku berarti iso kabeh ora. Wah, lagune rada aja. Iki adik-adik. Apa? Mak Jedor. Mak Jedor iki lagune aku lagi tumo iki lagu judule Mak Jedor. Jane wong wedok-wedok nek nyanyi ku aja lagu tambal ban. Apa? Lagu iku no, lagu apa? Lagu kasih ibu no. Sing piye? Kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa. Jadi kasih sayangnya wong tua ning mbok ning anak iki sepanjang masa. Lagune wong wedok. Walah, nek lagu Pak Jedor iki lagune wong lanang. Ya rekoso iki malah lagune wong lanang. Pak Jedor. Duar iku wong lanang iki lagune ngono ku nyolok. Ya turut-ana. Mak Jedor. Wah, lagu kok Mak Jedor nek ya. Ayo nek sing ana sing iso nyanyi jak sing iso nyanyi. Sing iso nyanyi yo. Albi mang di Albi. Albi di Albi. Di. Oh Albi gak ono Oh alah. Ayo sing iso duet Mas. Ayo lagune apa? Mang Mak Jedor. Mak Jedor, Bro, Mak Jedor. Nah, lagune Mak Jedor nuruti cah cilik ya lho. Velocity kudu iso kowe. Piye? Ah ngene Mang. Sampeyan si Velocity ya. Ya. Mas. Hei. Ayo. Jor. Spesial buatnya. Kerjane asak dalan
rezekine tambah numpuk oi tambah numpuk oi tambah numpuk oi tambah numpuk oi tambah numpuk Samudra Budaya tarik ada juga asik ayo bener asik enak asik aku iki tukang tambal ban kerjane sak dalan-dalan golek duit sing halal kanggo nyukupi kabeh kebutuhan yo cok aku iki tukang tambal ban kerjaku sandalan-dalan golek duit sing halal penting cukup kanggo sandalan pangan majedor dor ana ban pecah wah iki rezeki teko majedor dor ban pecah maneh isih esuk rezekine tambah lumpuh oe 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 wis bare. oe tambah lumpuh Bari. tambah lumpuh oe tambah Weh, wah. Oe. tambah Lumpuk nih. oe Bar, tambah jeng. Jeng. tambah lumpuh Jeng, weh. oe tambah lumpuh Weh, sama teni tau raiku. Bari. oe Tambah lumpuh. Jeng. Nah, ini ngapa bengak-bengak lah wong oe ngoket jam 2:30 nganti 4:30 ya omong owang oe wes ya Jal makanya iki lakone pamundutane Pak Supri nggih iki lakone jagelan dadi ratu Wah. wes kudune sampe bar iki bedigale sapa miber duwir to kene iki Loh. weh tak suwakem dasem kok kudune dadak lho manut Apa lho, sing Rini? iki lho takon manut gelem ayo Apa nih? Rek, takon ngalor ngalor iki rene goblok Nah, idol Lah. Muga Betul. Lah, kowe iso ora? Bisa. Bisa. Maju. Maju. Mundur. Oh, kere. Kira ora edan. Kowe pakai 2R, syutingi 2R. Terima kasih, Mas. Nggih. Jur, Mas. awak dhewe namung semene wae. Heeh. Dudu kok lakoni ya, Mas. Oh, Mas. Ngenteni karo awak dhewe lali aja lali karo dulur. Piye sampean kok dengaren mara rene ana apa? Oh, mesti kemawon panjenengan menika kaget to. Kados kula tuki mriki menika. Ya jumbul ora ana kabar ora apa hidup-hidup sampe mara rene kaya ri. Saya
ngerteni kabar apa? Pak Yusumi menika lak sampun ngandhut to. Sang kuat kula. Iya kan. Kelainan. Kula menika mangertosi menapa ingkang dados isine-isine atine Kakang Bajak menika. Wah. Panjenengan menika lak kuwatirake to malih Pak Yusumi. Ya kuwatir wong apa-apa ora ana ora kuwatir wong wayahe babaran kok ya Ri. Iya. Saking menika kula tugen papan mriki. Kula badhe ngaturaken menapa kemawon ingkang diputuhaken kalih Pak Yusumi menika lho Kakang Bajak. Apa mbok cukupi apa rampene? Nah, iki jenenge Adi sing Aku terharu. nyenengke dulur lanang ya iki. Aku matur nuwun ya nak ngono, nak mbok apa rampene mbok cukupi. Aku terharu. Perkara diparingi uga rampen. Ora Ri. Lah kok sampean nangis? Aku mang kepletikan sambel mataku. Yo ono ae. Wis Yo matur nuwun nangis sebab kok iki lho ubur rampene dicukupi karo dulur wedok iki lho. Panjenengan ampun batas malih. Heeh. Tapi menawi sedaya menika tasih kirang panjenengan dawuh kaliyan kula kang badhe nyepakake. Ngono ya. Alhamdulillah sih. Pokoke tak kandha nak kurang kok aku tak ngomong karo sampean. Heeh. Menawi sak kados mekaten kula badhe nyuwun pamit kula badhe wangsul dhateng Taman Tambak Boyo. Oh, lah kok kesusu. gak ngerteni ben dikekno kopi mrisik. Boten usah. Oh, ya wis hati-hati ya. Yuk. Hati-hati ya. Hati-hati lo ya. Wangat, kawan saminake. Ngono lho. Jenenge wong nome iso ngomong kayu ngono ta. Iki kanggo bali Iki kanggo Bayu Sami digawakno sakmene akeh iki. Kowe ngene, ayo tak diparani rono ri selalai ra, bingung.